Bayangkara Solo Fans. Monggo. Kenapa tangannya? Berarti go. Nek pripun iki pendek iki? Produk dawa. FPC terus dure di sasak ngono. Di lomi ngono gedhe-gedhe. Yo. Momo sasak. Oh, apa wong kok gedhe-gedhe. Sasak. Batang puluh dino langsung aja kembali ke Indonesia atau juga kepada Anel Meki. Kembali ke Anel Samu Jaman. Berikut papan.
Thank you.